Pawan, Sawan, kamu sudah nopo? Jos. Diwarai kok malah jos. Coba rungokno. Kowe asu apa kire? Asu. Asu apa kire? Asu. Tak takon. Jawab apa nih? Asu. Ora. Lanjut. Ora sithik. Kowe kira apa asu? Kire. Anjing. Asu. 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 Asu tak kira. Kek ane. Asu. Marem-marem piye? Ora sane dipisah kire. Berkateni marah anjing ngono ora ngomong. Piye? Pakai aneh. Ayo, ora percaya kok.
Iki mau keracunan kopi le. Gentengan nyekli keracunan iki mau. Doakno buluku jebor kabeh. Aku karo ngene kok mabuk. Kayak napas buatan te. Mati. Kayak napas buatan separuh. Aku asu. Kowe siapa? Kowe bae kowe. Aku.
Kerasnya berdua. Aja ngomong ae, nek wedi lho. Ora. Manake budik. Teko Kulo kulo. Dure kok ngono lho, Cak. Ayo. Rune nyandak ora kuwi? Nyandak. Itu bisa tenan ta ora DKG? Hati-hati. Gimana? Goyang ite. Aku mbak tembak putroku. Goyang ite. Lah sapa? Lah sapa mang? Wis tambah mana ora apa-apa. Kudu balik. Goyang ite. Mane Bu. Bisa kan? Sing tenanan. Masalah. Goyang ite. Iki kira kurang ajar ini iki. Ngece iku manuk. Goyang ite. Ayo. Ora Tak kanker, Mbak. syukur. Iya. Wah, Kudu Mbak. Jelas ini nyungkel. Kurune nyungkel. Saya ramu modal. Kok kowe saiki? Modal. Inceng sik pelurune. Saya nang Indonesia apa ora? Weh, siapa pakai blodol? Pakai blodol. Mati. Aku gelem mati. Nanging kudu nyangking ndasmu, heh. Oh, sumpah ngarep. Maju sak gak. Lungguh. Aku pengen buat. Ya, Oh, masa dulu. awan terus. Awujudan apa ya? Tumpakno, heh.
montong liwat Pak. Oh, bus. Iya. Montong liwat Pak. Oh, bus. Terus. Terus keserempet Mas. Hah? Pas kena susuku terus ngumplok. Dadi siji iki. Iya Mas. Jora protol ki mau. Aku sedih aku Mas. Layanan kempong. Aku terus kudu pipis. Aku terus kudu pipis. Kudune sing blenger iki aku. Lambe melek ngowah ngene kok sol-sol ngandur. Aku merangsang Mas tak rabi Mas do. Apa Mas? Yo, nyeceke delok sik sedih. Aduh. Mas. Ya Allah. Aja Mas. Jangan Mas. Biasane iku Mas. Ini rahasia wanita Mas. Oh, bolu to, bolu. Roti tawar, roti matamku lho. Apa? Ora roti ora bolu. Apa? Sotek. Ya Allah Mas. Saru Mas. Bolone, Pak. Hah? Kok dituwak. Cek Mas lebono Mas. Hah? Kok mbok gowe piye? Ah. Arah tanganmu. Kenalan Mas. Wih, kok kenalan kene jagone lho Mas. Oke, Bro. Alah aku senenge Pak RT kenalan Kang. Mas, Apa? aku pengen kenalan koyo penyanyi Mbak Eka Talenta Mas. Ya jelas ah. Nak mbane ku Eka Talenta Mas. Lah kowe sapa? Nah aku Eka Okana Remason. Remason iku apa, Pak? Mungkin ono ah. Eka kan arek mason. Ayo Mas, aku tak nyanyi karo perkenalan Mas. Kake. Alah, aja kok kena kene no ah. Tak gendot. Agung budaya. Agung budaya. Ketoprak kodang. Kakali-ari. Kue sapa? Aku Parman. Parman. Kue sapa? Aku Roy. Wih, Rai. Kue sapa? Kami jan. Kue jemblung. Piru lek takok. Iku ora takok, iku jenenge akene kok kowe jemblem iku. Kue sapa? Kowe sapa jemblem? Kowe ditakoni jenengmu gayan tak aku kan tuh. Sapa Mas? Moi. Iya, aduh, Mas. Ya Allah. Ayo aku.
Kang Mas Sanjaya wis tatu tenanan. Urung tan urung bakal tumekaning pati. Menika gak sapa meneh sing ngarepeni Mataram jenengan Gustine. Kandiku randane Kang Mas Sanjaya. Si Sanjawi Darat tembung bedah rojo boyong putri. Monggo ayo gerak. Sinadyan ta ngono. Yen to Kang
jaman biyen Joko saiki ya padha wae sing bojo. Sithik duduh notok ngene aku wis. Duduh napa? Kangger gelem ngarani tak dudohno. Wis to wani ngarani tak dudohno pisan gawe pisan. Tinu sabarku wis ketok wengisku. Terus mengke sampean lagi weruh. Yai Panangkaran. Diwangsuli gelem apa gelem? Saiki tak wangsuli. Aku mau dadi bojomu. Mo. Ngopo? Nek aku wis ngomong mau karep tumindak apa, Yai? Ki manusa sing ora kena diajeni meneh. Manusa sing kedanan derajat lan pangkat ning ora eling karo sedulurmu dhewe. Apa kaya ngono kuwi, Yai Panangkaran? Ya sepurane wae nek wis ora gelem ora apa-apa. Aku ora bakal meksa. Ha sumingkir saka papan kene. Perkara sumingkir gampang. Terus karepmu? Aku ngaturke luput. Kowe nyedak Pancapanamati. Pancapanamono purun apa dhewe. Aku ngerti. Kene opo kepengen banget tumindak, Yai. Ing bisuke kang dadi pepalangku, nggonku dadi ratu ana ing Mataram iki. Mesti wae Pancapana. Itu pancen kowe kepengen dadi ratu ning Mataram Indukmu. Nanging Nang aja nganti Pancapana
Panjawati. Teges langgeng nggonku jeneng ratu ana ing Mataram. Bocah duweni dosa apa? Kowe ora gelem ngladeni aku ora apa-apa. Aku golek wong wadon liyane iso. Nanging yen to Pancapana wis ning tanganku. Mesti kowe bakal pepisan karo anak sing kok tresnani. Aku jaluk kaki banget. Aku jaluk pangapura mergo aku bisa nuruti apa sing dadi kan. Anu Dharma. Ini. Aku kuring ya Panangkaran. Aku balan. Montone kados sira. Ayo. Tambono. Dharma. Pancapana. Patenono. Panangkaran. Sebenarnya koyo ngono. Panjawati. Rangira babar bisa gawe Panangkaran yen to ketemindakmu mengkes. Temindakmu kejam Yai. Kok yo eling Yai Panangkaran. Kowe cilik paribasan aku sing kula wentah. Wis sepunan jebul bayaku sing ngomong karo kowe nang tundune koyo ngono Yai. Wis kanggo ora usah ngungkit teko werna-werna. Wis kelakon mateni karo garwaku. Mataran wis dadi darbeku. Kali sampean gelem yo bakal tak peksa, ora gelem bakal tak prawoso. Ing papan kene ora ana menungso sing nyelametke sampean. Rungokke omongku pungkasan. Katimbang aku ngladeni manungsa sing kepancingan setan. Kepancingan iblis kaya Penangkaran kuno apa. Ora sopi aku cuma nek lebaran. Risben. Apa kowe ora gelem cumondhok ana ing Mataram Pintu. Nanging kabeh wis dadi panguwasaku. Aku tumindak apa wae bisa. Jaban bayi kang urung duwe dosa dadak arep dipiloro. Ya. Nitik marang sunaring pasuryan mencorong cetha iki mesti traing kusuma rembesing mati. Ya. Lho. Lah kok ana kalunge ana jenenge Pancapana. Yen ngono iki putrane Sang Rakesan Jaya Mataram. Wah, lah yen ora tak slametake mbebayani iki kok.
Wong aku kepengin weruh kaya ngopo pedhitane Dewi Tara. Sing jarene kaya Pramudyawardhani. Lho. Pramudyawardhani. Pramudyawardhani jebul tenan. Wong Salendra, ojo alok-elan, tak colong kowe.
apa sampean adol kaseten, adol gendung ning papan kene. Wis. Cukup nggon ngumuman marang wong tuwa. Ya kene ora. Mergo aku nguman-nguman karo kowe saka tumindakmu dhewe. Tumindakmu sing kleru. Umpama kowe ora nyampuri perkaraku urung tan urunga. Aku iki rumangsa seneng sakjroning atiku. Mergo sing tak gawa iki Pramudyawardhani. Indrayana. Lho. Sopo kowe ngerti jeneng kowe Indrayana? Ora mung ngerti. Nanging wiwit cilik mula kowe sing ngomong aku. Aku nduweni mbakyu kang didhaup dening salah sawijining empu jeneng Duta Prayoga saka Kali Praga. Sabanjure Bebrayaning Duta Prayoga kelawan mbakyuku nuwuhake anak lanang kang saiki dewasa jeneng Indrayana ya kowe kuwi. Dadi kowe keponakanku. Aku iki bapa pamanmu Resi Bayu Murti. Paman Bayu Murti. Nyuwun pangapun dengan kathah paman. Menawi kula mboten gadhahi subasita kalian paman Bayu Murti. Kebranane atimu ora bisa mbok tanggulangi. Jalaran kowe isih muda taruna. Inggih. Indrayana. Oh paman. Yen kowe tresna kelawan bocah wadon kuwi kena nanging dudu Pramudyawardhani. Pramudyawardhani iku putraning Ngalendra, Gung Binathara ing Sailendra. Prabu Samaratungga iku Nalendra Agung. Kowe mung anake empu. Keng menapa bapa ngendika ingkang kadosaken paman? Kabeh mau kasunyatan. Kasunyatane kowe wis wani nggawa lan nyidra Arca Dewi Tara. Coba pundhuten Ampun sanget paman. ora. Niki kawujudanipun. Indrayan, Inggih kula paman Bayu Murti. Arca Dewi Tara iki dhisik sing gawe kowe weruh apa ora? Boten. Arca Dewi Tara iki sing gawe aku. Paman Bayu Murti piyambak. Rikala semono aku yasa Arca Dewi Tara. Sengaja Arca Dewi Tara kuwi ndak pahat ceples kelawan pasuryane Kusuma Ayu Pramudyawardhani putra ing Sailendra. Lajeng kersanipun paman menapa? Sailendra kuwi agama Buddha. Inggih. Pamanmu agama Hindu. Ana ing Sailendra para wong-wong kang agamane Hindu prasasat ora digatekake dening Sang Prabu Samaratungga. Ing kono banjur aku duwe gagasan kepiye bisane Sinun Prabu Samaratungga migatekake marang para umat Hindu kang mapan ana ing Sailendra. Ing wanci sembahyang agung ana ing pura kang kena diarani Candhi Lokeswara. Ana sembahyang agung Candhi Lokeswara ing kono aku teka tanpa tinimbalan nggawa Arca Dewi Tara. Duka panjenengane Sinun Prabu Samaratungga disengguh aku iki wong kang ora ngerteni pranata. Dene wong Hindu munggah ana ing pura. Dene wong Hindu wani munggah ana ing Candhi Lokeswara. Nanging ing kono aku matur yen satenane tekaku amung ngurmati para kaum Buddha kang lagi netepi kewajiban kang kaping
disungsung wujuding Arca Dewi Tara. Kanthi pawadan aku matur putra putri Sailendra Pramudyawardhani kang sulistya ing warna babar pisan ora antuk pawigaten, mula banjur ndak gaweke arca, ndak pahat kanthi kawujudan arca kendak jenengake Arca Dewi Tara. Iku mugia bisa disandingake dening Arca Aksobya kang mapan ana ing Candhi Lokeswara. Jalaran Arca Dewi Tara iki pasuryane Dewi Pramudyawardhani. Sinuwun Prabu Samaratungga karenan penggalihe. Pungkasane Arca Dewi Tara yasanku kuwi dipapanake ana ing sajroning Candhi Lokeswara. Kanggo pepetan, kanggo piranti para umat Buddha kang netepi kewajiban manembah. Wiwit dina iku uga Sinuwun Prabu Samaratungga utawa negara Sailendra miwiti migatekake marang panguripaning kaum Hindu, ngepasi Mataram Hindu kang lagi wae geger, akeh para wong-wong kang agama Hindu ngilingungsi ana ing Sailendra. Jalaran Sinuwun Prabu Samaratungga wis kabuka penggalile menehi papan panggonan lan kalonggaran kanggone umat Hindu. Ya wiwit dina iku uga umat Hindu lan Buddha tan ana bedane mapan ing Sailendra. Menawi kersanipun paman kang supados umat Hindu niki diwigatekake kalian Prabu Sailendra. Nanging kabeh mau kaya unen-unene panas setahun udan sedina King menapa kados santen. jalaran pakartimu tanpa kanyono-nyono kowe mlebu ana ing Candhi Lokeswara. Jalaran kowe kayungyon marang pasuryaning Pramudyawardhani, jalaran kowe gandrung kapirangu kawan ayune Pramudyawardhani. Nganti Arca Dewi Tara mbok sengguh kawujudan Pramudyawardhani, nggonmu mlebu ana ing Candhi Lokeswara nyolong ananing Arca Dewi Tara. Awit Arca Dewi Tara menika jebles kalian Pramudyawardhani. Nah, iku perkarane. Paman, Kowe nuruti marang kesenenganmu, nuruti marang atimu, nanging kowe ora ngerti yen pakartimu iku bakal nyengsaraake wong-wong Hindu ing Sailendra. nyuwun pangapunten ingkang kathah paman. Menawi kula lepat jalaran tresna kula kalian Pramudyawardhani putri wonten ing Sailendra menika ageng sanget. Kowe luput. Aku ngerti dhewe, aku mbuntuti marang sakabeh tumindakmu. Kowe dioyak-oyak dening para prajurit. Mula kowe ora bakal bisa tentrem, kowe ora bakal bisa slamet yen ora melu aku. Lajeng kula kedah kados pundi? Melu aku. Matur.